Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya iwal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Sa'adatal mukhtaramin, poro alim ulama, poro binisbuh, talah poro kesepuan sedoyo, dinangkung Bapak Ki Haji Yakub Mubarok saking Paraan, Bapak Ki Haji Agus Minan Ansori saking Payaman, panjenenganipun Bapak Ki Haji Agus Wahib Mahfud saking Jetis Kebumen, ugi dateng pisan Al Mukarom Bapak Ki Haji Khalil Abu Mansur saking Sikampuh Kroya Cilacap, panjenenganipun Bapak Ki Haji Hafid Dimyati saking Teluk Purwokerto, Bapak Ki Haji Nu'man Dimyati inggih ingkang pitalem wonten prapak mriki dalah kang rayi, panjenenganipun Bapak Kiai Maimun Al-Hajj, ugi Bapak Kiai Furqoni ingkang sekaligus Ketua NU Cabang Kabupaten Temanggung. Perlenggah kagung dalah putri ingkang kita mulyakaken, nuwun-nuwun sewu dalu menika kula matur nuwun dhateng Sohibul Bait, Sohibul Hajah ingkang hamengku gati menapa dene ingkang hamengku kersa panjenenganipun Ibu Nyai Masyhuri Dimyati ingkang sampun kersa nimbali kula saperlu nderekaken panjenengan sedaya ngaos wonten rangka ngunduh manten inggih putra Atmoj dalam rangka ngunduh manten putra Atmojo Ananda Najihul Autor pikanto inggih putri Atmojo saking simbah Kiai Haji Khol Mansur Ananda Munhadikotutiana. Mboten namung panuwun kula dateng Allah, mugi-mugi matur nuwun kula dateng ingkang hamengku kati menapa dene ingkang hamengku kersa panjenenganipun Bu Hajah Siti Rodiyah Masyhuri. Matur nuwun kula mugi-mugi kelebet syukur kula dateng Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh miderek sejarah nikah menika setunggalipun syariat agami ingkang paling kina. Salat dereng wonten, siam dereng wonten, zakat dereng wonten, kaji dereng wonten, umroh dereng wonten, nikah sampun wonten langkung rumiyin.
dipun milai wonten swarga. Mila nikah dipun wastani syariatun mutaqaddimatun, syariat yang pertama kali. Syariat nikah dipun milai wonten swarga, salajeng mandap wonten ngalam dunyo. Wonten ngalam dunyo sareng-sareng kalian syariat lintu, salat, siam, zakat, poso, kaji dalah lintu-lintunipun. Sedaya syariat kalawau mandek wonten ngalam dunyo, kejawi nikah minggah malih wonten swarga. Mila minjang wonten swarga, salat mboten wonten, siam mboten wonten, zakat mboten wonten, kaji mboten wonten, umroh mboten wonten, nikah tetep wonten. Mila nikah ugi pun wastani syariatun mutaakhiratun, syariat yang paling akhir, predikatnya ganda, julukanipun dobel, syariat yang pertama kali sekaligus syariat yang paling akhir. Mila nuwun sewu kaupami kleres wonten kanca ingkang wonten ngalam donya mboten nikah, mboten perlu kuatir menika. TKT swarga isih ana nikah, leres. Ning menawi teng donya mboten salat, mboten siam, mboten zakat, mboten kaji, harus merasa rugi. Kenapa? Akhirat sudah tidak ada salat lagi. Nah, ning menawi nikah tasih wonten teng swarga menika. Mila pisan malih mbok menawi wonten kanca ingkang teng alam donya mboten nikah, mboten usah kuatir, TKT swarga isih ana nikah. Surga masih menanti jodoh kalau masuk surga. Mugi-mugi sedaya mlebet swarga, Allahumma amin. Mboten nika. Para rawuh nuwun sewu. Awalipun Nabi Adam teng swarga piyambakan sampun remen, sampun bingah, napa-napa sampun kagungan. Ning Nabi Adam tasih gadah raos ganjil. Ganjil menika menawi cara prapak keranggan maknanipun boten genep. Lajeng pados genepan dumugi gentasari kroya mriko. Menika. Allah pirsa menawi Nabi Adam gadah raos ganjil. Lajeng Allah ngutus malaikat Jibril nyaket dateng Nabi Adam teng swarga. Nabi Adam tasih sare. Iga wekasipun ingkang kiwa dipun pendhet dening malaikat Jibril, dipun wawasaken kun fayakun, jadilah Dewi Hawa. Ngoten menika. Nabi Adam wungu sare kaget. Sisihipun kok wonten tiyang estri ingkang menarik. Istilah sekarang signifikan. Naluri Adamnya jalan. Nabi Adam mengusari pirsa wonten tiyang ingkang cantik rupawan. Nabi Adam langsung ngemataken. Nuwun sewu Bu, menika watek asli tiyang jaler ngoten menika. Nabi Adam ngemataken Dewi Hawa. Dewi Hawa dipun mataken menika lingsem Dewi Hawa salajeng dingkluk. Jilbabipun damel nutupi pasuryanipun Dewi Hawa. Maka yang namanya jilbab sudah ada sejak wanita pertama. Jilbab bukan barang baru. Maka ketika ada wanita mau berjilbab, artinya sesuai dengan keaslian wanita. Tiang putri kok rakerso mawi kudung, rakerso ngagem jilbab, sungguh tidak sesuai dengan keaslian wanita. Ngoten. Senajan pasuryanipun Dewi Hawa ketutupan jilbab, Adam tetap ngemataken. Nuwun sewu Bu, tiang jaler menika gadah watek rapatek dep ngisin kaya ngoten lho. Ngemataken. Senajan pasuryane Dewi Hawa ketutupan jilbab, Adam ngemataken, malah Nabi Adam nyaket. Lak ngemataken saking ketepian mboten marem, nyaket Nabi Adam. Dewi Hawa saya dingklu, Nabi Adam tetap ngemataken. Senareng sampun caket, malah Nabi Adam menika astanipun badhe nyepeng astanipun Dewi Hawa, akan ada OTT, operasi tangkap tangan niku. Ngeten niku. Adam badhe nyepeng Dewi Hawa. Allah ngendika Adam,
seliramu durung kena nyekel Hawa yen durung lewat tali pernikahan. Ayo mundur Adam, mundur ajrih dateng Gusti Allah. Punten tiyang ingkang sejak sanjang itu kan Adam tempo dulu yang belum kenal WA ngeten niku. Nabi Adam mundur ajrih dateng Gusti Allah. Ini akhufullah, tidak terjadi OTT akhiripun menika. Nabi Adam mundur, lajeng sambat datang sang penasihat hukumnya malaikat Jibril. Ngaten, Jibril, aku seneng yang Hawa, tulung lamarno. Berangkatlah Jibril melamar Hawa untuk Adam. Maka dalam hadis dikatakan wa qadabal amin Jibrilu alaihi salam. Ngoten, Adam boten nglamar piyambak, sambat datang malaikat Jibril. Mila ngantos dados etika tata krama anak putune Nabi Adam lari jaler remen dateng lari istri tata kramanipun ampun nglamar piyambak. Ngoten niku. Sambat dateng tiang lintu keluarga. Mila nuwun sewu Bu menawi njenengan gadah putra putri kok wonten lari jaler nglamar piyambak langsung dipun pending rumiyin. Masuk weteng lis ngoten lho. Amun dipun tampi rumiyin niku mboten tata krama. Lho yen mantune ra tata krama kaya ngapa putune lho nggih mboten bani lho. Ngoten Pak. Berangkatlah Jibril melamar Hawa untuk Adam. Ring kesing crito lamaran dipun tampi. Hawa ngendika, Jibril, lamaran Adam lumantar panjenengan sampun kula tampi. Asal Adam kersa nampi proposal kula niku lho. Proposal kat biyen pun wonten mboten menjelang pemilu tok mboten iki lho. Kat biyen pun wonten. Mboten. Lajeng Jibril ngendika, "Apa proposale Hawa?" Hawa jawab, "Ayu atiyal mahro supaya Adam gelem bayar mas kawin." Kula piyambak mboten ngertos tiang Jawi jaman kina kok nggenipun mastani mas kawin. Upami dipun maos alon-alon mas kawin. Sing luwih karep kan sing wedok niku lho mas kawin. Ngoten niku. Wong mboten dik kawin kok niku lho. Ngoten niku. Mudeng mboten pun. Ngoten niku. Lho. Keinginan itu 90% oleh Allah dikasihkan kepada wanita. Ngoten niku. Tapi rasa malu 90% oleh Allah kasihkan kepada wanita. Ngoten. Jibril tangklet, "Apa mas kawi? Apa proposalmu Hawa Adam supaya gelem bayar mas kawin? Apa mas kawine Hawa?" Dewi Hawa matur, "Ayu sallia ala Muhammadin khatamin nabiyyin wal mursalin." Jibril mas kawine supaya Adam maca selawat yang nabi pungkasan wa fi riwayatin ping 10 ngoten niku. Jibril sanjang dateng Adam, "Adam, lamarane sliramu lewat ingsun wis ditompo Hawa. Hawa ngajokno proposal sliramu supaya bayar mas kawin ujute maca selawat yang nabi pungkasan ping 10 ngoten." Lajeng Nabi Adam ngendika, "Ya Jibril, kaifa usolli ala Muhammadin khotamin nabiyyin wal mursalin?" Jibril, "Gonku maca selawat yang nabi pungkasan kepiye? Aku durung bisa maca selawat." Adam seorang nabi baca selawat belum bisa, mongko wis dadi nabi. Milo jenengan ambon alit manah upami setunggal pekdal dereng saged mboten napa-napa pun nabi wis tau durung bisa kok. Sing penting gelem ngaji ngoten mawon. Ngoten niku. Adam dereng saged maos selawat. Lajeng Jibril ngendika, "Ya Adam, kul sallallahu ala Muhammad." Adam, "Sliramu nirana ingsun maca sallallahu ala Muhammad." Jibril maos sallallahu ala Muhammad. Adam niraken maos sallallahu ala Muhammad. Nabi Adam maos selawat. Ngantos dados etika tata krama anak putune Nabi Adam yen dadi manten diwacakno selawat. Senajan wis ana kebu giro selawat ora kena ditinggal. Kenapa? Nenek moyang kita dulu pakai selawat, ngoten niku. Lan singgote selawat manten itu tertentu. Selawat manten niku singgote sallallahu ala Muhammad. Mboten selawat nariyah mboten. Penganten kok wajak ke nariyah, yustaskol gomamu udan teko rawon sing kondangan nih lho.
ngeteniku bolo manten selawati sallallahu ala Muhammad. Ampun bahasa ketibul kulub, ampun. Ampun selawat Fatih mboten khusus sallallahu ala Muhammad ngoten sih gotipun. Sebagian daerah mboten ngertos sejarah, manten diwaca selawat Allahumma shol. Niku selawat bubaran pengajian ora selawat penganten niku lho. Ngoten niku. Tetes manten niku selawatipun sallallahu ala Muhammad. Dene lagune bebas. Niku lagu cara kuno kena sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Monggo sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ini lagu kuno. Nuwun sewu, senajan saged lagu modern, lagu kuno ampun dipuntilar. Supados tiyang rumiyin tetep pikantuk ganjaran. Niku. Wonten selawat senengane Mas Najihul Autor. Lagune Mister Didi Kempot. Caking Solo. Selawat ini pun yang berapa kata sing ngapal. Kula nate mirengaken kok. Niku. La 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 la. Opo aku kurang kati, opo aku iki kurang sayang. Katone tresnamu ngambang, katone atimu bimbang. Gak saran. Loh, mantene guyu. Tiang suami istri mene kedah gadah pedoman ngeten iki. Nuwun-nuwun sewu, tiang bebujuan menika menawi teng dalem dipun kontrol kalian garwanipun, kalian putranipun ketinggal khusuk istiqomah komitmen, ning kadang-kadang keluyuran tekan Semarang beda pikirane. Wong mlebu balkon des wis beda pikirane kok niku kadang-kadang. Ngoten niku. Ditegur, saling ingat mengingatkan. Lho nek deleng ora tekan teko wajake lagu ae. Mila niki tiyang suami istri niki lagu niki sae. Bukan untuk anak muda, untuk orang yang sudah bersuami istri. Iso sing lanang apa lagu iki, sing wadon ya apa lagu iki. Sing tak jaluk mung ngertine, yen tresnaku mung karo kowe. Ora ono liyane ning atiku mung ono kowe. Nggo sareng sawangen kae sawangen. Ora ngandel nek ra apal lah. Gayane nang arepe ki ra apal nang mburi do ngapal kabeh. Sallallahu ala Muhammad. Monggo. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sareng monggo. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Rasulullah, ya Habibi, ya Nabi Allah,
Ya Allah, ya Rasulullah, ya Habibi, ya Nabi Allah, sareng monggo sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Cerengin kula dipun terasaken. Hi ayo mondok, hi ayo mondok, yen ora mondok ra ngerti agama monggo. Hi ayo mondok, hi ayo mondok, yen ora mondok ra ngerti agama. Hi ayo mondok, hi ayo mondok, yen mondok oleh berkai ngulomo. Nang dunyo dadi bejo, nang akhirat dadi mulyo, insya Allah munggah suwargo, amin. Nang dunyo dadi bejo, nang akhirat dadi mulyo, insya Allah munggah suwargo. Sareng monggo sallallahu sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Salawat ayo, salawat ayo, Allah Ta'ala saja salawat. Salawat ayo, salawat ayo, para malaikat saja solawat. NKRI harga mati, solawatan sampai mati. Monggo tobat sebelum mati. Monggo sar NKRI harga mati, solawatan sampai mati, tobat sebelum mati. Monggo sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sinar Nabi Adam sampun maos selawat, ateges sampun bayar mas kawin. Berlangsunglah akad nikah. Mantenipun kakung Nabi Adam alaihi salam, mantenipun putri Dewi Hawa alaihi salam. Ingge ngelamaraken malaikat Jibril, mas kawinipun maos selawat. Seksinipun malaikat kalih, sepisan malaikat ingkang khusus ngurusi dunyo, asmanipun malaikat Mikail. Malaikat Mikail niku babar pisan mboten nate ngurusi akhirat. Ngurusi dunyo, rezeki, keturunan, jabatan, prestasi, gaji, sertifikasi. Iku malaikat Mikail niku lho. Mudeng mboten niku. Termasuk jodoh Mikail niku. Mbako, malaikat Mikail niku lho. Mudeng mboten mbah niku. Malaikat Mikail itu malaikat sing khusus ngurusi dunyo. Tupoksi kerjanya memang begitu, job description-nya begitu, ngoten niku lho. Malaikat Mikail khusus ngurusi dunya niku. Bila rumiyin wonten negara ngawontenaken pilihan presiden, rakyat ini ngertos nek malaikat sing pinten ngurusi dunya jenengane malaikat Mikail. Dilalah ana calon jenengane Mikail, Michael Gorbachev niku lho. Terpilih akhiripun niku. Sejarah niku pingkalih seksinipun malaikat ingkang ngurusi akhirat babar pisan mboten ngurusi dunya, asmanipun malaikat Israfil yang punya tugas meniup sangkakala manfuqa fisur. Ngoten niku sejarah niku. Mila wonten hadis pun sebataken ingin nikahkan Allah wa zawwajahal malikul kudusus salam wa syahida Israfilu wa Mikailu wa ba'dul muqarrabin bidari salam. Ngoten niki lu sing nikahno kok Allah
mantenipun putri Dewi Hawa lak mboten gadah bapak. Dalam kasus manten putri tidak punya wali, walinya adalah penguasa. Ketika itu penguasa cuma Allah Subhanahu wa taala. Allah lah yang menikahkan, maka ada kaidah al-hakim waliyuman la waliyalah. Penguasa adalah walinya orang yang tidak punya wali. Ngoten. Sejarah niki, Pak. Niki. Milo tiang dados manten menika tujuanipun supados tentrem ayem. Pun sewu kula mboten badhe matur dangu nggih. Kula ngertos meneh lelenggan tengen temanten enggal gedangon hukume makruh, kula ngertos niku. Mangke meneh kula gedangon kula kuwatir ana kesan ada imit kiai karo barang makruh kok ngepen ya niku lho. Kula mawas diri ngoten. Tapi jenengan rokok makruh ya ngepen. Loh, mudeng mboten, Mbah. Nah, kula pancen mboten ngerokok, kejawi ji Samsu ngoten niku lho. Wong jaman kula teng pondok niku niki wonten santri pondok gawe syair bab rokok. Ngerbar mam dong rokok, gawe dalil wasunnaba dal akli anta adada gudang garam auji Samsu juga bisa niku lho. Niki petani tembakau kayak dalil kan seneng banget lho. Wasunnalantin sunnataken bakdal akli ing dalam sakwuse mangan opo anta adada yento udut sopo siro niku. Gudang garam auji Samsu juga bisa ngoten niku. Sarang-sarang dipun apalaken go saged mawi lagu wasunaba dal ak li an ta'adada monggo gudang karam auji Samsu wasunaba dal ak li an ta'adada gudang karam auji Samsu juga. Nek perlu damel sepanduk teng temanggung niku lho. Laris mbak kone nggih mboten lho. Mboten niku. Pasang sepanduk terus niku. Nggo sareng malih. Wasunna ba'dal akli anta adada gudang garam auji Samsu juga bisa monggo wasunaba senapal masih widok widok jadi cepul masih widok bareng cok ngerokok gitu rokok alami gitu mudin betul mudin betul gue juga keri ya gue ya mudeng betul pengantin yang guyu mudeng betul tiang dados manten menika tujuanipun supados tentrem ayem tentrem niku kagunganipun Gusti sakersane Allah sapa sing arep ditemple ika tentreman Allah mboten ate mirsani kai sugih melarat tani dagang pegawai negeri kuli juragan tukang ojek grab Allah ratu mirsani kaya ngono. Allah mung mirsani kowe dadi apa wae kapan wae nang ngendi wae asal gelem nglakoni kewajiban atimu tak temple ikat tentreman dawuhe Gusti Allah niku. Milo serayan apolo kerami bangun bali griya menaik kepingin tentram ayam pertama siap menunaikan kewajiban idyanul wajibat. Milo Asyekh Muhammad Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardisbah Al-Ju'fi Al-Bukhari ngejelasakan inti niku kewajiban. Malah Al-Ghazali ngendika ngaten ahlakul karimah sing diterang nonang ihya patang jus ringkasnya cuma satu idyanul wajibat tunaikan kewajiban ngoten niku. Rumah tangga sing kakung ngelakoni kewajiban sing wedok ngelakoni kewajiban yang ada hanyalah ketentraman.
kosok wangsulipun tiang rumah tangga kok ora tentrem-tentrem, mesti ana sing ora nglakoni kewajiban, ngoten mawon lho. Mudeng mboten, Pak? Mbok menawa sing lanang ora nglakoni, utawa mungkin sing wedok ora nglakoni, utawa mungkin ora nglakoni kabeh, ngoten mawon niku. Kita dongaaken teman-teman sekalian waget nindakaken kewajiban, Allahumma amin. Termasuk pengantin kaplak-kaplak mendo. Plus kawak-kawak yang sangat membutuhkan obat-obatan pendukung. Lho ngene bener. Mudeng mboten, Pak? Ada dari Wonosobo namanya Purwaceng. Mudeng. Mudeng. Nuwun sewu, guyu kok keri kon. Dia punya rokok alami soalnya. Perawuh nuwun sewu. Terus menaik pingin tentrem, tunaikan kewajiban. Mboten namung rumah tangga, masyarakat kok kepingin tentrem, rakyat yang ngelakoni kewajiban, pamong yang ngelakoni kewajiban. Menggaipun negara kok pingin tentrem ayem, rakyat yang ngelakoni kewajiban, pejabat yang ngelakoni kewajiban. Negara kok urung tentrem-tentrem, mesti ana sing larang nglakoni kewajiban, ngoten mawon iki lho. Pundi golek dhewek ngoten mawon iki lho. Pisan. Ping kalih menehi kepingin tentrem ayem dalam bahasa agama sakinah mawaddah warahmah. Singkatannya bukan samawa tapi samara, begitu. Mergo pamane lamun ngataf boten balungan rahmat itu boten. Yang enggak ngerti bahasa Arab dia menyingkat samawa, bukan samawa, samara yang benar itu lho. Kuasai bahasa Arab dulu ngoten iku lho. Ngoten iku. Menehi pingin tentrem ayem kaping kalih sepisan tunaikan kewajiban. Kaping kalih saling menutupi kekurangan. Iku. Allah memberikan isyarah sarah menutiko saling hunna libasul lakum wa antum libasul lahum. Nuwun sewu Pak, tiang menai dereng resmi dados garwanipun sing kita mung tegake gandenge baguse ayune. Leres? Ora ketok kekurangane. Ning sinareng resmi dados garwanipun sing lanang mulai ngerti kekurangane sing wedok. Sing wedok ngerti kekurangane sing lanang. Yen isih calon sing ketok mung tegake gandenge ayune. Mbak Diana ki nyawang Mas Autor ke anane mung ganteng karo ganteng. Ora kalah karo Raffi Ahmad. Pemene karo Tukul jelas menang itu. Mudeng mboten. Mudeng mboten. Mas Autor ki nyawang Mbak Diana anane ayu karo ayu, ora kalah karo Via Valen. Pemene karo Nunung jelas menang itu. Mudeng mboten. Begitu memasuki jenjang pernikahan, sing lanang ngerti kekurangane sing wadon, sing wadon ngerti kekurangane sing lanang. Leres. Mangke setengah tahun sing lanang ngerti asline sing wedok ngerti asline sing lanang. Mangke kalih tahun sak peminggah pisan kene ngerti kekurangane pisan kono nggih mboten lho. Pisan kono ngerti kekurangane pisan kene. Ning nuwun sewu, kula jenengan dadi yang beriman, dados manten niku tujuane bareng-bareng golek ridane Gusti Allah. Ora ana menungso kang sampurna kejaba nabi lan garwa-garwane Kanjeng Nabi. Maka yang namanya pria idola, pria anggun, pria idaman, itu hanya ada dalam tulisan nyanyian dan puisi serta kepingan CD. Yang ada pria dengan segala kelemahan dan kekurangannya, walaupun pria bukan sembarang pria. Kalau enggak ada lu enggak rame gitu lho. Mudeng mboten, Pak. Ngoten iki. Yang ada pria dengan segala kelemahan dan kekurangannya. Maka yang namanya wanita anggun, wanita idola, wanita idaman, itu hanya ada dalam tulisan nyanyian dan puisi serta kepingan CD dan WA. Leres nggih. Mudeng mboten. Yang ada wanita dan segala kelemahan dan kekurangannya, walaupun wanita adalah tiang negara, kata Nabi. Nabi lah ngendika an-nisa'u ibad imadul bilad idza soluhat soluhatil bilad wa idza fasadat fasadatil bilad. Nabi ngendika wanita adalah tiang negara, kalau tiang itu kokoh
kokohlah negaranya. Kalau tiang itu roboh, robohlah negaranya. Wanita adalah tiang negara, kalau pria adalah tiang jaler. Cerah banget. Mudeng mboten Pak niku sampun cedhak. Ngoten niku. Sadar kekurangannya. Milu upami sak manci-manci ingkang kakung pirsa kekuranganipun ingkang putri ditutupi. Liya dina sing putri roh kekurangane lanang tutup ana. Jangan saling membuka. Dosa besar membuka kekurangan suami istri. Mari ra tentrem ngoten niku. Nomor 3, nuwun sewu, mangi sekawan rampung lho. Nomor 3, serayan apolo krami bangun bale griya menehi pingin tentrem ayem, siap berebut mengaku salah ketika ada permasalahan. Ini paling abot. Rebutan ngaku salah. Sing akeh rebutan ngaku bener. Nuwun sewu Pak, wonten tiang kalih injing-injing menjelang subuh padu rebutan ngaku salah. Onten mboten Pak? Onten Kanjeng Nabi kali garwane pun tapi nggak isah nih lho. Injing-injing rebutan ngaku salah. Kanjeng Nabi seorang pemimpin nembe ngimami sholat isak dipun aturi pinarak teng dalemipun para sahabat. Keng garwa Dewi Ngaisah nenggo Nabi mboten kondur-kondur nyimpulaken piyambak, mbok menawa Nabi ora sare nang kene aku tak turu dhisik. Dewi Ngaisah sare. Senareng dalu atus setengah 11 no jam pinten Nabi kondur, pirsa lawang sampun pun tutup. Nabi ra kersa dodok-dodok lawang. Apa meneh nganti ndupak Nabi randuwe aja-aji pendupaan. Nabi serba santun Kanjeng Nabi meniko. Sabar Mbah, zaman Kanjeng Nabi tasih sugeng wonten tiang estri wuto sanes tiang Islam saben dinten ngolo-olo Kanjeng Nabi. Malah menawi wonten tiang melampah diceluk Kang, kandhani rene, aja manut karo sing jenengane Muhammad. Muhammad ke wong melarat, kawit cilik, buruh angon wedhus, ngoten. Tiang putri kala wau saben dinten ngololo Kanjeng Nabi. Nabi mboten bales ngololo, malah Kanjeng Nabi saben injing ngasto daharan sak piring, dulang wong wedok sing cok ngololo Kanjeng Nabi. Cara jenengan lak jotos ngono. Mo Nabi mboten. Nabi dulang tiang setri kala wau. Tiang setri kala wau mboten pirsa menehi sing dulang Kanjeng Nabi dikandhani aja manut ya karo jenenge Muhammad lho. Moko sing dulang niku. Sinareng Kanjeng Nabi sedo Pak, nuwun sewu. Sahabat Abu Bakar Siddiq ramanipun Dewi Ngaisah, mara sepaipun Kanjeng Nabi dangu dateng Dewi Ngaisah. Ngaisah, ngamale Nabi sing aku durung nglakoni iki sing kaya ngopo aku tak nyonto. Dewi Ngaisah matur, Pak, Kanjeng Nabi niku saben injing niku ndulang tiang setri. Ngriku niku lho griyane. Tiang niku tiang setri wuto sanes tiang Islam ning saben dina ngolo-olo Kanjeng Nabi, ngoten niku. Malah ditulang Kanjeng Nabi. Akhiripun sahabat Abu Bakar Siddiq injing-injing ngasto daharan sak piring. Dipun derekaken Dewi Ngaisah dulang tiang kala wau. Nalika sahabat Abu Bakar Siddiq dulang tiang kala wau niku tanglet, Pak, sing dulang aku saiki kok tangane beda karo sing wingi. Sing sok dulang aku bendina endi kok ora dulang? Abu Bakar Siddiq ngendi kok, Mbok, sing sok dulang jenengan bendinten niku sampun sedo. Lho sapa ta sing cok ndulang aku bendina niku Kanjeng Nabi. Lho Nabi sing bendina tak ala-ala malah ndulang. Nabi ngoten wateke mboten ate nyengiti dateng sinten mawon walaupun non muslim tidak dibenci oleh Nabi. Niku. Akhiripun tiang kol wau nangis guguk getun banget sadar mlebu agama Islam. Apa artinya dakwah dengan cara yang halus, lemah lembut lebih berhasil daripada dakwah dengan cara kekerasan. Niki, mulo pendere kiai warga NU kula suwun sing sabar nggih. Senajan dipancing aja kepancing. Lu sabar niku penting. Leres, kula gadah kitab namanipun Ghunyatut Thalibin karya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani.
kitab kalawau sampun dangu Pak. Salah seorang duriyah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Profesor Dr. Syekh Sayyid Fadil Al-Jilani Al-Hasani Al-Husaini setunggal wekdal nyumpeno pinanggih Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir ngendika, anu kitab-kitab karanganku sing tulisan tangan golek ana nang Eropa nang Vatikan. Estu Sayyid Fadil tindak teng Eropa wonten Vatikan, wonten ing menapa naminipun arsip Vatikan. Diketemukan kitab-kitab karya Syekh Abdul Qadir Jailani. Malah Sayyid Fadil teng Vatikan dipun mulyakaken. Oh, Anda cucu filsuf Islam. Orang-orang Eropa menyebut Syekh Abdul Qadir filsuf Islam. Ing antawisipun kitab Gunyatut Thalibin, Tafsir Al-Jilani, Nasaikhul Jailani dan lain sebagainya. Inggih insyaallah Profesor Dr. Sayyid Fadil Al-Jilani Al-Hasani Al-Husaini benjang setu kliwon jam kali siang badhe rawuh mriki. Wonten prapak mriki. Jenengan tiang temanggung syukur dateng Gusti. Wayahe Syekh Abdul Qadir badhe rawuh wonten temanggung benjang setu kliwon. Setu ngenjang niku, Pak. Setu kliwon injing jam 09.00 badhe rawuh wonten ing Pondok Mujahidin Kidul Kauman Temanggung dengan Pak Kiai Haji Ahmad Bandani Jimandur. Setu kliwon jam kali siang badhe rawuh wonten prapak mriki. Syukur manajan kersa sama hormat mriki ben oleh barokah Syekh Abdul Qadir Jailani niku. Malam Ahad legi badhe rawuh wonten Pondok Pesantren Nurul Ali wonten Sempu Secang Magelang malamipun Ahad legi jam 09.00 dalu niku. Wonten kitab Gunyah Kalawau dipun sebataken tentang sabar. Sayyidina Ali ngendika, as-sabru karoksi fil jasadi. Cara jawane sabar ki cara awak sirae. Ngaduh lho. Mula menawi tiyang boten sabar, suwi-suwi sirae ilang gulu sak pemedun. Mudeng boten Pak. Kula tiyang sabar niku ngalamat penyuwune disembadani Gusti Allah. Contoh tiyang sabar sinten? Simbah Ki Haji Abdul Karim Lirboyo Kediri sabar. Mbah Abdul Karim nate serbane dicolong tiyang, bar dicolong diketok-ketok, bar diketok-ketok digo cawete anak-anak sing nyolong niku lho. Lajeng melampah tengah jengi Mbah Dul Karim. Mbah Dul Karim ora duka, ora jengkel, ora ngotok-otok, ora ngontor, mung kaget serbanku kok dadi cawat ngono ki tok lho. Cara jenengan lak jotos lho. Muni sikak bareng lho. Mudeng mboten Pak. Mulo sabar ki penting. Itu ngalamat penyuwune sembadani dening Gusti Allah. Mboten niku. Mila sinareng injing menjelang subuh Dewi Ngaisah wungu Pak. Buka lawang pirsa Nabi sare teng ajeng lawang. Nabi nu kondur ra kersa dodok-dodok lawang malah gelar serban sare wonten ngajeng lawang. Nuwun sewu Bu garwa jenengan nate sare teng ajeng lawang napa dereng Pak? Pak mbok mboten ketang sepisan makin dalu sare teng ajeng lawang lah. Anggap saja sis kamling ngeten mawon iki lho. Wong Nabi wis tau sare teng arep lawang, gelar serban, orang yang amat indah namanya. Engkang badhe ngusulaken dateng Allah supados kula njenengan mlebu swarga sare wonten ngajeng lawang niku. Niku. Orang yang amat indah namanya wong Kanjeng Nabi niku disebut asmane wae sing nyebut tentrem atine. Jangankan menyebut nama Nabi, wong baru menyebut gelar Nabi saja tentram hatinya. Milo santri-santri prapak cok nyebut gelare Kanjeng Nabi lek nyebut nganggo lagu. Kula nate mireng nirakaken saged kula. Nabi gadah gelar Habibul Qalbi. Yen gelar Nabi Habibul Qalbi kok diwaca, sing maca tentram atine.
mulo santri prapak cok moco le moco nganggo lagu ya habibal qalbi ya khairul baraya ya licik tabil haqqi rasulal hidayah ya habibal qalbi ya khairul baraya ya licik tabil haqqi rasulal hidayah ya rasulallah ya habiballah ya rasulallah ya habiballah monggo sareng ya habibal qalbi ya khairal baraya ya licik tabil haqqi rasulal hidayah ya habibal qalbi ya khairal baraya ya licik tabil haqqi rasulal hidayah ya rasulallah ya habiballah ya rasulallah ya habiballah yaumal wiladah kalbidayah lil hidayah kalbidayah yaumal wiladah kalbidayah lil hidayah kalbidayah lil hidayah kalbidayah lil hidayah kalbidayah monggo ya habibal qalbi ya khairal baraya ya licik tabil haqqi ya Rasulullah ya Habib ya Rasulullah ya Habib Milo Pak nuwun sewu sinareng injing menjelang subuh Dewi Ngaisah wungu perso Nabi sare wonten ngajeng lawang Dewi Ngaisah langsung muwun nangis rumangsa salah Nabi kula ing lepat kula ing nyuwun ngapunten dhateng jenengan. Nabi ngendika, Aisyah, dudu kowe sing salah. Aku sing salah, aku sing kudu njaluk ngapura nyang kowe. Mboten ngaten, kula ing lepat ora aku sing salah. Kula ing lepat aku sing salah. Injing-injing tiang kalih rebutan ngaku salah. Gampang dibenerno. Leres. Sinareng tiang segoro kidul mriku rebutan ngaku bener. Sak pengalor nih lho. Bu ngalore tekan ngenti. Mula niku kepingin bener siap berebut mengaku salah. Leres. Ingin terakhir nomor sekawan niku kula kan matur sekawan. Pertama, tunaikan kewajiban. Ping kalih saling menutupi kekurangan. Ping tiga, saling berebut mengaku salah. Ping sekawan menehi kepingin tentrem ayem sakinah mamedah warohmah tidak kalah pentingnya dipun dongaaken tiang kathah leres senajan tanpa pun dongaaken tiang kathah sampun sah ning menehi tiang kathah dereng dongaaken berkah belum turun dari Allah Subhanahu wa taala linangkung ing dongaaken para kiai kathah ing rawuh Gusminan Payaman rawuh Pak Ye Khalil Pak Yakub Ubar kathah semua rawuh lak Kanjeng Nabi ngendika al barakatu ma'a akabirikum berkah ki anane sarta akabir akabir iku sinten Asyekh Muhammad Nawawi bin Umar At-Tanara Banten ngendika wonten kitab Kasyifatus Saja Sarah Safinati Naja manhum al akabir al akabir hum al ulama akabir adalah para ulama. Sapa sing ngendika Mbah Ki Haji Nawawi Nawawi Banten sing gadah keluarga asmanipun Bapak Profesor Dr. Ki Haji Ma'ruf Amin. Mudeng mboten Pak niku lho. Ngoten. Keplok kok ora niat. Ya, niat ngoten.
mudeng mboten Pak niku lho. Ngoten. Keplok kok ra niat tak baleni apa? Ngoten niku. Iki sejarah niku. Dadi berkah ki anane sarta akabir. Milmake meneh para kiai somo ndonga, kula suwun jenengan ngenthengaken maos amin nggih. Kula maos kitab Asy-Syaikh Ahmad Sowi sing ngarang kitab tafsir Sowi, sarah tafsir Jalalain ngendika. Tengriku, menawi wonten tiyang donga cara jawinipun menawi wonten tiyang donga kok lajeng kersa maos amin. Allah menciptakan empat malaikat dari huruf dari kata-kata amin. Begitu terucap kata-kata amin, terciptalah empat malaikat. Allah menciptakan malaikat dari huruf alifnya lafal amin, dua dari huruf mimnya lafal amin, tiga dari huruf ya-nya lafal amin, empat dari huruf nonnya lafal amin. Upami dalu menika tiyang setunggal maos amin ping kalih dosa, terciptalah 80 malaikat. Leres. Kok sing rawuh tiyang sewu, terciptalah 80.000 malaikat. Begitu tercipta malaikat, Allah dawuhi malaikat kae sing padha maca amin kok dongakno supaya dosane kabeh dingapura Gusti Allah. Allah dawuhi malih malaikat kae sing padha maca amin kok dongakno supaya penyuwune disembadani Gusti Allah. Mula meneng dalu menika tiyang setunggal make maos amin ping kalih dosa, terciptalah 80 malaikat kali 1000, 80.000 malaikat mendoakan kula njenengan sedaya. Dungane malaikat mesti mandine, leres. Malaikat ratu maksiat, ana malaikat kok kirim-kirim WA. Yuk paket entek. Medhun nang konter, ya ora malaikat nang konter barang. Mudeng mboten bali lho. Mbok menawi namung mekaten atur kula mugi-mugi wonten manfaatipun. Sedaya kalepatan nyuwun pangapunten hadanallah wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sayyidatina ashabi rasulillah ajmain. Alhamdulillah Rabbil Alamin, hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yandaghi jarkarim ba'dimi sultanik. Tawmaghfir lana durubana khotoyana kullaha wa duruba abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa duruba kafatil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya minhum wal ammat. Allahumma ya Allah barik lahuma fi rizkihima wa barik lahuma fi umrihima wa barik lahuma fi dzurriyyatihima was'al lahumma ya Allah dzurriyyatan thayyibah a'ilatan mardiyah a'ilatan azizah a'ilatan karimah a'ilatan barakah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'al biha hadzal ma'had ma'muran bin nur wal huda war rahmah wal hidayah wal barakat wal khairat wal futuhat wal fuyudat wa kathratil jamaah wat talamit wal arzak wal istiqamah was sihhah wal afiyah wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hastunggoro utawi doa ingkang angka kali badhe kapimpin panjenenganipun Bapak Kiai Haji Ansori. Semoga katur panjenenganipun Romo Kiai Haji Ansori saking Payaman kula dherekaken tindak ing sasana sabdo. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala nitahirin ajma'in wa radiyahan kulli sa'abati an badika salihin wa anna ma'hum rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah ya Karim, nyuwun sedaya dosa panjenengan ngapura, nyuwun sedaya kalepatan panjenengan paring ono maaf. Ya Allah sedaya ingkang sampun kelatuk mugi paring ono tobat, tobatan nasuha. Ya arhamar rahimin, paring tambah kawelasan ingkang murakabi kagem sedaya kita anggenipun nampai lalampahan kegesangan dunia dunia akhirat mangke. Ya Allah nyuwun paring ono rahmat panjenengan pun sempurna akan nalika sedaya kita menika sowan dhateng resa panjenengan. Ya Allah nyuwun sedaya pangapura kagem sedaya bapak-bapak mbok-mbok kita sedaya, mbah-mbah kita sedaya, guru kita sedaya, derek kita sedaya. Ya Allah rahmar rahimin, Allahumma ya arhamar rahimin, ij'al hadha ya Allah ibtigha'an limardatika wa ibtigha'an li halalika wa tasanni bi sunnati rasulika sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya wal timasan bima indaka min barakatil arzak ya arhamar rahimin. Allahumma fabarik lahuma wa barik alaihima wa ijma' fima bainahuma bi khair. Allahumma alif fima bainahuma ya Allah, alifuma ya Allah kama alafta bain hawlis salihina bis salihat. Allahumma akhbarnuma wa iyana jami'an bi khiftika allati hafita ibadika salihin. Allahumma wajihuma wa iyana jami'an ya Allah lima firidaka muhabbatuka ya Allah hatta nalqaka ma'adhuriyatina jami'an salihina salihina salihatin ya arhamar rahimin. Maghfurina marhumina mahbubina marhubina mangzurina biwufi rahmatika ya arhamar rahimin. Nadhirina ila wajhikal karim fi jannatika na'im. Allahumma ya Allah rizqna wa iyyahum ya Allah rizqan wasi'an halalan tayyiban ya Allah bighairi masyaqqah wala ta'ab wala nasab wala dhar wala maqd wala dain ya arhamar rahimin. Allahumma ya arhamar rahimin wa barik lahum ya Allah fi mu'asharatihim wa barik ya Allah lahum fi ma 'allamtahuma min 'ilmika ya arhamar rahimin warasatina nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam jami'an anbiya. Allahumma rabbana barik hadil buqah wa hadil mahdi. Allah Allahumma ya Allah barik lana, barik ya Allah hamsil barakataka wa rahmataka ala ahli hadil mahdi ya arhamar rahimin wa tulabiha wa tulabihi wa man dakhla hadal bait wa hadal mahdi ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana anta tawaffara lana rahmataka wa karamaka wa husna ikramika wa ifdalika ya arhamar rahimin alayna wa ala haula alhadirina. Allahumma fadlika wa rahmatika wa karamika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad baraka salam walhamdulillah ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa baraka salam walhamdulillah rabbil alamin. Pangapunten, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hastungkara urut tiga kasuwun barokah saking panjenenganipun Bapak Kiai Haji Wahib Mahfud. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma alqi bainahumal mahabbata wal bidad wahdihima sabilat taqwa war rasyad. Allahumma tawwil a'marahuma fi raghadin surur wa dawamil hana'i wa inshirahi sudur. Allahumma ij'alhuma min ahli al-qana'ati wal-afaf warzuqhuma an-nasl as-sahih as-salih min al-banati wal-awlad hatta ya'umma al-asbat wal-ahfad. Allahumma ij'al ijtima'ana hadha wa ghayrahu bir-rahmah wa iftiraqana min ba'dihi bil-maghfirati wal-ismah. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin
wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Taqabbalallahu minkum.